Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Aku terlalu imut sampai kayak curut, hehe. Tong, entuk tong. Wih, gede tenan iki. Jancuk malah napui, tak badok sisan we. Ojo tong rung dimasak kok. Wis matang pli, hap nyam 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 nyam. Hah? Terkejut. Keren tong. Ye, lemparnya wis tadi. Kok ngelundasku? Ngopo tong? Tamat kilo lempere dadi amburadul ki. Kok hoo ya pli? Goblok aku panjenan, Wis tong, ndak tambah goblok engko kowe. Nek wis rusak ngene berarti kudu dipangan. Hap, hap. Weh, ya. Wong lanang kok lemah. Hap. Ayo please, sing semangat, ben dhewe menang. Gas. Sodot, kek do ngopo kowe? Mbak kasir ayu banget kaya nyiblorong. Aku ayu yo. Kepesing. Kadal darat, gatel wi.